Wong kok ngene kok dibanding-bandingke, saing-saingke ya mesti kalah. Ku berharap engkau mengerti, di hati ini hanya ada kamu. Meeting broadcast buat semuanya. Jelas beda yen dibandingke, ora ono sing tak pamerke. Aku ra iso yen kon gawe-gawe, jujur saonone. Sapa wonge sing ra lara ati, wis ngancani tekan semene. Nanging kabeh ora ono artine, ra ono ajine. Wong Meeting broadcast. Woo! Aukar lagi bersong satu hijrah.
se